Ya temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Mbak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Malah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Ora jare merabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya aja menyebar fitnah. Ora lek jare perabi, kan yo aku ora roh. Bilih nuwun sewu sakderengipun niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nah, nggih leres-leres nika Mak Sange. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Ya mumpung niki genduk niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya rambut. Ha driji niku ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri, ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegi Rejo Agung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng mek ngono padha, Nduk. Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Nah iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegi Rejo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin ya Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok itu. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah menglobalkan semua Pak, menglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Semakin ya bolong barokah. iki. Dikira aku goblok ngono lho Pak paling ya Pak ya. Iya. Kok menawa dhek ra tega karo awakmu Nah. ya kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Ya, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya rung salim ya Nduk. Wah, jan ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lho kuwi sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngimpekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngimpekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak. Kangen Aku dadi jenengane, buka Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah leranku kapan kok iso ora turu Ora lho? turu ya malah kesehatane piye lak ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no
Sampeyan lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampeyan kaya kakang karo wadi. Ha iku ya ora. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kate 2 tahun 3 tahun ngono. Piye, Iku Niku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kuwale. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya wong- kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Kuwi Bukan tembung anaknya ndi? yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Ah. Pak. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene niken, kuwi padha karo Nguyai Segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek nombalian iso putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen neng nggen CD-CD utawa neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. Sidi ngen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. PP. Kok malah di PP iki lho. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh. Iya, Iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah sidi ora disetel candal-candalke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Nah. coba sing klasik luwih dhisik. Jangan Buktekke lek mangkate niken Salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Gitu kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ayo pelak-pelak momon. Engko karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, Rinasa saya rasa nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane.
apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen was rina enggal ratri kang Awas. mengasliramu tanana liya tak tresnani lahir Oh, piye? Cak Julang suarane piye? Wes pokoke nek niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan ini menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni janji metan sak semimpan jroning kalbu kesumur
genduk niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu nok ya bapakmu dhewe sinten Mak Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kae bakal beranyat janjine dapane citra kalangan bisa sak bocah nek kaya ngono nembang apa-apa nek becik apa-apa nek apik pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati dipelajari disajikan nggih digluwentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa padha karo jenengan lho Mas Jolang. Lah sregep prihatin sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI Mas nggih. yo bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi apa? Dadi pegawe no. Ah ning kono ki ora pegawe. Terus nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah nge-grab tak kira pegawe. Nolak salira lho iku pokoke Dik Niken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, luar biasa, kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. Harus menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya ayah. Amin. Tidak. Aku ayah. Iya dia ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati loh. Ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bupati. Nggih, selamat datang. Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rabu Kamis. Bapak Hari Puryanto. Lah, Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadyanto di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Nek dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo, tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa?
ala Apa sekarang. kono Puspitono lo Nak, boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah niki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek ini kan Ah. setia. Jajali takoni Pak niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- Ya Iya. sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rondok sithik. Nah, nek iki elek, utange akeh milih ndi. Jajal milih Malah ndi kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Pak. Tidak, awak tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Tapi Bukan dadi saya, suami. bukan saya. Siapa? Wedus saya. Ndak apa-apa, wedus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok Ah, nih kan Malik. Kok mbok padane wedus? Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Upamane kok roh wedhuse Dek niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah Lah, terus tenang. kowe. Bokong. Ah, gila. Oh, wedhus ya. Ah wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Ae ki dirimu ngaturke Ah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mangke ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange niki diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Nah, kersane lenggah Cekedap. sekeco. Kusuma Wijaya, Puspitanala. Puspitanala. Ah, Oke. lagu kesukaan. Tenan. Dan Indonesia Karismatik tenan nggih. estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasnya Piyai Madiun ya. Terus pundi macane? Indra Songo. Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapa Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas melaku. Ya. Jakarta Monggo Bapak Hari Wuryanto aturan nikah wonten pepanggungan. Pur. Panas mlaku, orang pepanggung, sendale diseret, lampahane
nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi ya. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih, sampun. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri Kalau niku. kuangan ya Pak. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Pikir Jagung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Melipat ganda. Nggih, mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Pikir Jagung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Monggo. Ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho luar biasa. Niki dong-dongan. Dong-dongan nggih. Nggih. Piye Mbok wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Dengan dalem suwun mugi-mugi sing penting estu sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Elok lah. Momong semene kae seh duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Terus pundi nika macange? Jane nek sing keri, enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri Aku sing keri. lali. Lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to ora ilok mang iboi to Mas. Malah Ora matur nuwun malah njaluk imbuh. saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca, kangge Ayo kanca-kanca. nun sewu namung Gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ora kasil to. Kene kok. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Sange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Pilihan Nduk, endi Nduk? Ayo. Manut Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal Dik Birgita iki langsung cek. Ayo nok, ayo. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya, saya sabar. Angger wong wedok kok Lah diundang iya. sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maaf bener sandane, Mas, kok ya ora Allah, pas. sama ini jangan gemati Lah iya. banget karo aku Lah janan. piron ki aja pas nggo tengah, dadi nek Dendi. dienggo ndakah iki rondok miring. Iya. Aku mau rati ngonokne. Loh, Oh, omong jare sampean mong seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Lah nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku mau Wis, rati rasa dibenakne. ngonokne. lho iku lho nikan niku piye Padahal sing usane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku mean. Sayang tak benakke wah bocah kok pinter ngene. Iki Mam. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung.
Ayo mriki sayang, mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Mbak Jolang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Malah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. ya pengen sampean iku kudu adil. Wah. Tuh. Jare sayangnya be aku tok. Lho iki naik. Lho kok ucul, niki ucul. Lho, ayo. Sayang. Gendong aku tok. Bakoh tenan iki kuat Aku tenan. ya pengen digendong nih Mas Jola. Aku ya pengen Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wah, wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Lah ora jare perabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya, aja menyebar Ora. fitnah. Ora, lah jare perabi. Kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Jolang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Iki kan padha yo pesen, padha. Mas, tenan. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas to Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wis, yo. Ngono. Aku nek jajar nikah ini ning kamera nikah ini Lah justru kuwi aku mau golek iku. Kayak hitam putih. Dadi iki Jelas hitam putih loh. masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujude iki niken karo Jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu kuwi piye to? Ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh? Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Ya. Dadine anak sok yo putih. Ah. Putih. Nek karo aku Lek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Ulo weling. Malah unik ngono kuwi. Apik. Apik. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Lah iya kok ya. Yo, Ayo. diaturake. Ayo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih, rumah. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita ya pancen alus kaya atine ngono kuwi alus. Halus menyakitkan. iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Wong lek halus sing ngono. Nek- Lho, wong lek biasane halus sing ngono kuwi. Nek- Kan iki senengane iki menggiring netizen Lah akan. iya. Berarti aku dihujat nes lho. Iya. Ora, lah jarimu bodoh amat, Mas. Lah ya wes aja menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Ngene bodho amat. Wis lenggah saiki. ya, ya. Lah lenggah, Pak. Ya Bapak tambah cune cerita sik dawa iki. Ya. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Jola. lagi, Pak. Nggih tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho ngundang anjuk ya karo sampeyan ngono. Oke. Tanggal Nggih, mboten. 17 kula teng Jakarta, Pak. Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo mau biyen sabane Nganjuk. Ayo. Tanggapan. Ayo. Nggih. Mas Jolang pinarak riyen nggih, Mas? Siap. Kula tak magita mbacutne gelar cerita. Siap. Ya. Oh.